Tapi nek wong tuwa nglakoni itu sok tambah luwih elek, patut.
Wastigholu utawi ketungkul sibuk bidunya kelawan dunya. Minal jahili saking wong bodho. Wong bodho kok sibuk ngurusin dunya iku kopihun elek. Tapi wa minal alimi nek sing sibuk ngurusin dunya niku wong alim iku abahu tambah luwe elek. Wong alim guru mulang ahli ilmu sing mestine khidmat ten ilmu ten umat kok tambah ngurusi kedunya malah luwe elek. Mangke kalau dasarnya masalah akibat ini. Nomor 3 wa takasulu lan males fitoati ing dalem ibadah. Min jami'in nasi saking sakabehane manungsa iku qabihun elek. Males ku elek, males ngibadah ku elek. Kabeh wong nek males ngibadah elek. Tapi wa minal ulama lan males ngibadah saking ulama wa talabati lan pira-pira santri tiyang sing pados ilmu iku akbahu tambah luwe wa takaburu tawi sombong gumedhe minal agniai saking pira-pira wong sugih iku qabihun elek. Nggih sugih sombong elek tapi jek rada pantes wong sugih. Tapi wa minal fuqara ilang sing saking pira-pira wong fakir iku akbahu tambah luwe elek. Nek terjemah bebasnya ada 4 perkara yang sangat buruk, Mungkin lagi saya tidak mau saya bertemu kalau itu ngambil fa'ilun atau fa'ilatun itu tambah luwe elek. Enak sing elek banget tapi enak sing luwe elek. Ada 4 perkara yang buruk tapi 4 perkara lainnya tambah lebih buruk. Ini yang pertama perbuatan dosa atau maksiat dari seseorang yang masih muda. Ini buruk, jelek. Tapi orang tua yang melakukan dosa tambah lebih buruk. Akibatnya lebih menang. Sibuk urusan duniawi. Kalau itu adalah orang bodoh, orang jahil, tidak punya ilmu, itu sudah buruk. Tapi cek patut. Jek ono patute wong bodho apa maneh kesibukane mboten ngurusi dunya. Sedangkan orang alim, orang-orang yang khidmat ke ilmu kok tambah ngurusi dunia, tidak ngurusi ilmu, tidak ngurusi pembinaan umat, malah lebih buruk. Yang ketiga, kalau malas dalam hal ibadah meningkatkan kualitas maupun kuantitas ibadah itu bermalas-malasan. Semua manusia bermalas-malasan dalam ibadah itu buruk, tidak baik. Tapi kalau yang bermalas-malasan itu adalah ulama, apalagi santri yang sedang menuntut ilmu, tambah lebih buruk, tidak pantas. Sehingga 4, sombong. Orang kaya sombong, itu buruk, elek. Di dalam masyarakat dia minum mungguya Allah dia. Tapi kalau orang fakir, miskin, terus sombong, tambah lebih buruk. Sudah. Pertama niki sebenarnya 4 niki niku perbandingan dengan 4 yang kemarin. Kemarin itu kan ada 4 perkara yang baik, tapi ada 4 perkara yang lebih baik. Nah niki wangsulan. Kewalian ini ada 4 perkara yang buruk dan ada 4 perkara yang lebih buruk. Yang pertama dosa. Cah enom, lari enom, kok ngelampai dosa ini kok elek. Cah enom ten mriki niku sing dimaksud empun mukallaf, empun dewasa secara syariat Islam. Empun balik terus akali yo akal sehat. Boten dalam stres atau gangguan jiwa boten. Lari ini pun balik pun dewasa secara syariat tur akal sehat. Kok nglampahi dosa kowe? Wong piyambake niku ketika diberi akal sehat, maka akal nikulah yang digunakan untuk menentukan bainal haq wal batil.
mana yang hak, mana yang batil, pundi sing sae, pundi sing awon, mestine lho. Nek akale normal, akale sehat, masih yo tanpa dikandani wong niku tasik saged bedakan antara baik dan buruk. Kok kalih agama syariat tambah dipertegas, tambah dijelasno malih. Sing apik niku ngenten, sing buruk ngenten, malah luwih sempurna malih. Sehingga mestine nek tiyang niku pun balik, pun dewasa secara sehat dan akalnya niku sehat, mestine ya tidak melakukan perbuatan dosa, mestine. Tapi umpama cah niku kok nglampahi dosa, jek rondo pantes, jek rondo enten pantes. Kenapa kok jek rondo pantes? Karena cah enom niku hawa nafsune tasik tinggi, pengenane tasik remo-remo. Napa potensi hidupnya atau umurnya, potensi lo ngomong potensi gitu, mboten kepastian aja gitu, tapi potensi umur, panjangnya umur niku masih lebih lama, sehingga wajar cah nom kok tobat angel. Mergo jek seneng maksiat, jek seneng rono-rono, jek seneng dablek, kok tobat angel. Durung duwe wong napa anak nggih. Dereng duwe putu kan durung ngrasakno. Nek anake ndablek piye, nek putune ndablek piye dereng ngrasakno. Makane rata-rata nggih cah enom niku sing ndablek niku kadang wong tuwa rabekno ae cek waras. Yo kadang ana bener e. Kadang pas nikah niku terus akhirnya duwe rasa tanggung jawab minimal tenggawan. Normale pun kagungan putra. Kulo nggih beberapa enten kenalan sing nonton niku sing kertas pas wae dereng nikah nakal luar biasa. Tapi terus kemudian pas dinikahaken ya alhamdulillah rada anteng. Terus ketika ditakoni kok saiki wis gak tau ndablek maneh kaya mbiyen. Wis duwe anak, wis duwe bojo. Engko nek didelok anak, didelok bojo, ditiru anak, ditiru bojo. Isin. Makanya ini guru-guru itu nek ngutaken kita ten santri. Bocah-bocah nek kabeh nglakoni maksiat utawa nglakoni perkara apa wae, mboten namung nasihat apa wae, maka sing pertama dieling-eling ku Allah kali Rasulullah, Allah kali Kanjeng Nabi. Sampai bayangne, sampai rasane Allah niku maha mirsani, maha melihat, maha mengetahui. Jenengan nglampahi napa mawon obah saobah, ambekan saambekan, Allah mesti pirsa. Lah ketika Allah pirsa niku Kanjeng Nabi sing dadi nabine kita ugi pirsa, mergo disanjani kali malaikat. Kanjeng Nabi ten alam barzah, nggih, ten rafiqil a'la. Niku dilapori malaikat ben dinten ewonan kali, bahkan ratusan ribu kali disowani malaikat. Dikandhani niku umat jenengan namine idam jam sakmene dina niki lagi nglampahi ngenten. Niku laporan ten Kanjeng Nabi. Terus niku hadis Kanjeng Nabi dawuhaken aku itu dilapori tingkah lakune umatku. Nek umatku pas beneh, pas waras, pas ngibadah, pas sae, aku bersyukur alhamdulillah. Kali Kanjeng Nabi niku disyukuri. Alhamdulillah idam waras. Nggih, disyukuri pas lagi ngaji disyukuri. Engko nek pas wae kumat, sosok ya kumat ya mungkin dablek metu maksiat. Iku Kanjeng sosok ya kumat metu edane bareng. Lho, ngono hadis tafsirane ngoten. Kanjeng Nabi itu dilapori kelakuane umat. Nek pas umate sae Kanjeng Nabi bersyukur, bertahmid kepada Allah, memuji Allah. Alhamdulillah ya Allah, umatku kados ngenten iki nggih minangka hidayah panjenengan.
Enten minangka taufiki inayah jenengan. Pas elek Nabi mboten terus menolak, iku dudu umatku mboten. Iki saya Kanjeng Nabi. Pas umat elek terus tetap dijalukno sepuluh. Nah niki tetep beda karo umat sing liya. Nek umat sing liya iku nek apik disyukuri, nek elek didongakno cilaka. Alhamdulillah kita niku pikantuk Nabi rahmah nggih. Nabi rahmah, Nabi sing penuh welas asih. Dadi nek ningali kita ndadel ngenten iki pas wae umat ndadel ki Kanjeng Nabi tasik ngakoni kita sebagai umat terus tasik disuwunaken istighfar. Itu enak kan. Nah, terus umpami napa niku tiyang sing enom-enom niku pas ngelakoni ndadel, pas nglakoni nakal. Piyambake niku karena hawa nafsune tasih tinggi, cak enom. Dereng gak ada tanggung jawab, dereng duwe pikiran sing jauh ke depan. Makanya para yai meseni nek kate nglakoni apa-apa wae elingo Allah, elingo Kanjeng Nabi. Kira-kira Allah pas ndelok olahmu ngoten niku Allah ridho napa boten? Allah kira-kira maringi ganjaran apa maringi azab dosa ngoten. Kira-kira Nabi Muhammad niku bangga boten ningali sampeyan nglakoni ngono niku. Kira-kira Nabi niku izin boten ketika sampeyan nglakoni ngoten niku diulangi ngoten Pak. Diulangi rasa ngoten. Nah, cah nom angel Pak kongkon nyantolno nang Allah, kongkon nyantolno nang Rasulullah angel. Hijabe tasik kandel. Mergo ketutupan hawa nafsu. Si dunia ini cek kandel. Tapi Mbah Yai mboten putus asa. Nek kowe durung iso mbayangne, ngrasane ya napa penilaiane Allah menyang kowe. Ya napa rasane dadi Kanjeng Nabi ningali umate pas nglakoni napa wae minimal bayangno wong tuamu. Kira-kira nek wong tuamu ndelok kowe nglakoni ngono iku, kira-kira wong tuamu tambah bangga napa tambah isi. Dadi terus bocah-bocah niku kengken nyantolno nek dari iso nyantolno teng Allah kali Rasulullah karena kedukuran kengken bayangne wong tuane dhewe. Sajane kurang ikhlas ngoten niku, tapi tasih luwih apik ngoten niku. Mergo kangge rem maksiat. Dadi umpami kok kabeh nglakoni ibadah terus eling wong tuae, wong tuaku pas ndelok aku ngaji, pas ndelok aku sholat, pas ndelok aku napa niku prestasi. Kira-kira wong tuaku bangga apa isin? Oh bangga, berarti apik. Diterusne ngoten. Kok dilarang kate nglakoni sing elek, napa nyolong, napa nggih ngapusi wong napa. Terus eling kira-kira nek wong tuaku terus ngerti aku mbujuki wong, aku ngombe sampai mendem terus aku nyolong, bahkan wong aku kecekel polisi. Kira-kira wong tuaku tambah bunga bangga apa tambah kewirangan? Oh nek kewirangan berarti ojo. Nah, berarti tasik ndadare. Niku minimal nonton. Lah niku kadang-kadang napa sulit kalau datang dari cah nom niku sulit. Ya butuh latihan terus-menerus. Tapi nek tiyang sing pun sepuh luwih gampang ngoten niku karena catolane nang Allah wis luwih cedhek umure karek sak dekan kok. Umure karek seneng tenan iso. Tur tiyang pun sepuh niku kan minimal dipun gadah pasangan. Sehingga kira-kira aku nglakoni ngene terus ditiru karo pasanganku. Didelok diseksekno karo pasanganku, didelok karo keluarga para tuwaku. Kira-kira bangga seneng apa tambah kewirangan. Nah, pokoknya pun gak ada putra, pun gak ada wayah. Niku kan akhirnya mikirin ngoten. Senajan to dereng saged nyantolaken langsung ten Allah dan Rasulullah, niku minimal ningali lingkungan sekitar. Sehingga tiyang sepuh niku mestine nggadah ring luwih pakem kangge nglakoni maksiat
tinimbang cah enom. Mergo cah enom iku gase banter tapi kan paslime. Lho. Nek wong tuwa iku ngegase wis wangel jane. Mlaku watuk ping 17 kok. Nggih. Wong nang masjid ae golek masjid sing kipas ora muru kok. Mergo masuk angin. Kabeh kon pola-pola maksiat yo angel. Nah niku. Tur malih lek jenengan tinggal teng syariat itu unik, Pak. Bocah enom kok nglakoni dosa karo timbang wong tuwa nglakoni dosa. Niku hukumane luwih gedhe sing tuwa. Luwih gedhe sing tuwa. Cah enom kok nglakoni pelanggaran syariat dibanding karo wong tuwa nglakoni pelanggaran syariat niku abot sing tuwa. Contoh zina. Zina niku nek saking muhson dereng nikah, ya tasik bujang, tasik perawan. Cara zina yo salah memang. Tapi hukumannya namun dicambuk, dijilid ping 100. Terus kemudian diguak, diasingno ya. Diusir saka kampung minimal napa niku adohe niku 80 kilo masa satu kosre. Niku nek bocah enom ya salah tapi cuma hukumane nggon ngoten niku. Beda karo sing muhson niku sing nggon muhson. Nah sing muhson pun gak ada bojo nggih keluarga. Omane wis putu tambah selingkuh kan ya lucu to Pak. Wis putu selingkuh kan ya lucu. Ya tambah ya ora patut tambah. Niku hukumane luwih nemen nggih niku dirajam sampai mati. Luwih berat. Sehingga ya niku wae karena mestine sing tuwa niku tambah luwih ngempeng ibadah normale ngempeng ibadah. Karena hawa nafsu terus kekuatan kan dilakoni maksiat empun semakin berkurang. Sehingga alokasi tenaga niku ya saged ngerdigo saka ibadah. Dienggo pola-pola pun mboten kiyat. Nek cah enom kan wonten niku rahasiane ngoten. Sing nomor kali. Wal istighol bid dunya, sibuk ngurusi dunya, wong bodho. Wong ngapunten nggih, wong awam sing kurang ngertos ilmu masalah agama, masalah hakikate urip teng donya. Kok terus sibuk ngurusi donya niku elek niku. Elek karena donya niku ora oleh diurusi nemen-nemen. Kita urip teng donya ya sekedar urip kangge nyukupi kebutuhan sing niku tujuane wasilahe kanggo ibadah ngabekti teng kene om. Hakikate kan ngoten. Jenengan gak ada dunia kan gini apa? Gawe takarrub ibadah ten Allah. Gawe zakat, gawe sedekah, gawe bangun masjid, gawe kurban, gawe santunan. Niku kan seluruh hartanya dialokasikan untuk ibadah dumateng Allah. Nafkahi anak bojo, nyekolahno anak sampai pinter. Nah itu kan termasuk kangge rangka wasilah ibadah ten umpama kok tambah sibuk ngurusin dunia sing ujunge mboten dadi wasilah tapi malah dadi tujuan. Lah pokoknya begawe ben donyane akeh titik sampai niku kok. Mboten enten kelanjutane nek donyane wis akeh dienggo apa mboten enten lanjutane sampai niku. Nah niku wis elek niku. Wis elek. Mergo sibuk ngurusi duniawi sing boten digawe wasilah lantaran ibadah niku mesti korbane niku ibadah. Kalau ben kula contohaken tiyang sing nyambut damel bedane nyambut damele mergo ibadah kali mergo dunya niku cara bedakno gampang. Niki namung kangge biji awake dhewe lho mboten usah biji wong liya, biji awake dhewe. Aku iki nyambut gawe dienggo ibadah apa dienggo ngumpulno donya. Niku tenerane gampang.
Tangerane gini ku nek wayahe ibadah yo ibadah. Wayahe nek salat ya salat. Wayahe wajib zakat ya ditokno zakat. Wayahe infak ya infak. Nah niku sing nyambut damele dienggo wasilah lantaran ibadah. Tapi nek sing nyambut damele namung dienggo ngumpulaken donya, akhire ninggal ibadah. Wayahe salat ora salat. Bahkan yang sampai ten lagu anak kula niku sampai dihafal itu subuh ke begitu subuh kesiangan zuhur zuhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketingan niku njolek nyambut damel kerja normal sing tujuane namung kangge ngumpulno dunya. Makane kan sampai dielingno karo surat Al-Qur'an itu Alhaakumut Takatsur. Dunya akeh tapi dikumpulno kok dienggo ngitung-ngitung to jama'a malau wa'ad. Sifate alladzi jama'a malau yaitu sing dikumpulno terus dihitung-hitung tok terus didistributikan di napa tasarrufkan nggih panggonan iki nggo zakat iki nggo yatim iki nggo masjid iki nggo nyekolah anak iki nggo mondok anak mboten nggo dikumpulno nggo akeh-akehan kok niku sing istighol di dunia sibuk ngurusin dunia kanggo ngumpulno dunya boten kangge lantaran wasilah ibadah. Niku nek wong bodho sing nglakoni ngoten welek niku wis tapi nek sing nglakoni ngoten niku wong alim, wong sing duwe ilmu agama, wong sing ngerti hakikate dunya niku namung sementara, tambah welek. Nek wong bodho jek ana rada pantese, mergo dhek bodho ora ngerti hakikate dunya, ora ngerti dunya iki kudu diapakne, kudu dienggo napa, jek lumayan. Meskipun elek tapi jek rada mending ngoten lho. Jek rada enek patute. Tapi wong sing ngakune wis duwe ilmu agama, nggih. Wis napa niku wis ngerti hakikate dunya, wis ngerti hadis-hadis tentang dunya. Dunya jifa sampe bisa dalil-dalil tapi tambah dheweke sibuk ngurusin dunya sing sampai nglawekno ibadah tambah luwih. Makanya sampai Quran sampai diancam kabura maqtan indallahi an taqulu ma la ta'lamun. Tambah dosa gedhe kangge wong sing iso ngomong wis ngerti tapi mboten iso ngelak. Oh insyaallah jarkoni nek to nggih. Ini serkau ini iso ujar ra iso tambah. Nek wong sing bodho jek rumane wong dhek ora ngulang, ora ujar, ora ngandani sapa-sapa nggo dilakoni dhewe. Niku jek mending lah. Tapi sing tukang ngene tukang ceramah kaya ngene iki kok tambah besok nglakoni kok tambah. Niku sing nomor kali. Sing napa karena ngeten tiyang alim mestine tambah ngerti agama niku tambah zuhud, mestine tambah mengurangi aktivitas duniawi. Nggih. Niki rumusane Kanjeng Nabi. Manis dada ilman walam yazdad fid dunya zuhdan lam yazdad minallahi ta'ala illa bu'dan. Kau kamakal uang sing tambah ilmu tapi kok gak tambah zuhude, gak tambah menghindari ataupun mengurangi aktivitas duniawi yang sia-sia, mengumpulkan harta duniawi sia-sia, boten geting dunia malah tambah seneng kare dunia, dikumpul-kumpulno, dikelompok-kelompokno, dihitung kok tambah ngoten iku. Maka ilmune boten saged nambah napa-napa kecuali tambah adoh, tambah tebih kali Allah.
Karena sejatine tiyang tambah akeh ilmune, mesti tambah cidhek kali Allah. Allah karo donya niku mboten saged dikumpulno, Pak. Cinta Allah karo cinta donya mboten saged dikumpul. Aku yo cinta Allah tapi cinta donya mboten saged. Nek cinta Allah kudu ngurbane donya. Nek cinta donya berarti kudu ngurbane Allah. Kaya contohnya tiang nyambut damel. Tiang nyambut damel kok tujuannya kanggo lantaran ibadah, berarti pas wayahe ibadah, contohnya sholat. Maka yo donya ditinggal kangge nglampahi ini. Mboten saged loro karo dilakoni. Yo kerja nyambut gawe yo sholat, piye carane? Mboten saged, mesti salah siji. Nek menangno Allah mesti ninggal donya. Tapi nek milih dunia mesti ninggal Allah. Oh, aku ki nek tak tinggal sholat nang masjid nang mushola 15 menit setengah jam, kilangan pelanggan aku. Lumayan iki sing ngantri wis mung 15. Iki wong siji nggo dhuwit 1 juta 2 juta kan wis ketok. Nah, akhirnya ninggal sholat. Nah, niku kangge barometer. Kanjeng Nabi niku kadang maringi dawuh sing dawuh niku kena kangge kaidah. Sehingga kita gampang ngukure. Dan sekali lagi ukuran ngenten iki kangge biji awak kita piyambak. Mboten usah nduding wong. Oh, padahal nerang ngene iki. Kayane sing duwe sifat ngono ku cah wong kae mboten usah. Mboten usah nduding wong kantor kita rumangsa piyambak. Kira-kira aku koyo ngene orang. Nek aku kira-kira koyo ngene, yo mulai tak dandani, mulai tobat, mulai ningkatno ibadah. Macam betul usah nduding wong iki. Niku nomor 3, watakasul fi taat, males ibadah. Kuwabe wong Islam. Kok males ibadah? Elek. Wong ibadah niku kan sampun di napa niku ditugasne kali Allah kangge kita sedaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tupoksi kita, tugas dan fungsi kita sebagai makhluk selain ngeramut dunia sebagai khalifah, kita sebagai abdul kawulane Allah kengken ibadah ten Allah. Bahkan oleh kita ngatur dunia niku yo minangka kita niku sebagai perwujudan implementasi kita dadi kawulane Allah. Kalau Allah didadekno tani umpami, yo akhirnya pekerjaan bertani niku minangka dadi wujud ngibadahe tukang tani. Mergo kan ngeramut dunyane Allah termasuk perintahe Allah duwe saben terus dimbarno, dinjarno rusak, ora disewani, ora didol, ora dikontrakno, akhirnya nganggur. Jadi tanah mati karena yang tidak berfungsi itu sing duwe kedosa. Makanya terjadi fakih itu enten istilah ihyaul mawat. Ihyaul mawat itu menghidupkan bumi mati. Enek tanah sing mestine tanah niki saged produktif. Tapi mboten enten sing rambut. Sehingga terbengkalai. Maka wong Islam niku berhak mengambil alih tanah niku supaya dirambut kanthi produktif. Cuma mungkin teknisnya ulama berpendapat ene sing ngambil niku kudu pemerintah Islam. Jadi lewat hakim. Ketika hakim ningali tanah sebelah mriko niku enten saben luase sak meter tapi nganggur kosong, ra ono sing ngolah, ra ono sing ngeramut. Akhirnya terus dilelang tenggene kaum Islam sing liyane, sapa sing iso ngeramut? Nek iso ditanduri. Nek kira-kira tanah iso ditanduri, pokoke ya napa amrih saged dimanfaatne. Isoke dienggo napa peternakan, gekno kandang. Kira-kirane gak iso kok dienggo isoke dienggo dalan. Pokoke tanah setiap jengkal ten bumi Allah kudu dimanfaatkan. Sampai ngoten. Ten fikih Islam sampai seperti itu.
Tidak boleh ada yang terbengkalai sia-sia boten enten manfaat. Nah, kewajiban umat Islam meramut ngoten. Nah, tiang umat Islam kok bermalas-malasan baik dalam ibadah yang ritual, kayak sholat kan ritual Pak. Enten waktune, enten syarat rukune, ada aturan suci macam-macam. Ada ibadah yang hukum mahdoh. Ya kaya wau nek tani ngibadahe yo bertani. Nek piyambake dipasrahi Allah, diamanai Allah ilmu nelayan, yo piyambake pados ulang. Nek piyambake dipasrahi Allah ilmu bangunan, yo ngibadahe piyambake yo gawe bangunan. Sing maslahat, sing manfaat. Sing yo napa niku yo saged kangge sumber nafkah piyambake kaliyan keluarga. Kok males nglakoni ibadah baik ibadah sing ritual utawa ibadah sing kados implementasi pendamelan niku elek hukum. Karena menyanyiakan amanah saking Allah. Tapi nek males niku dilakoni para ulama, para santri, para kiai tambah luwih elek. Karena niku dadi tondo rusake dunya. Niku pas ulama tambah males nglakoni ibadah. Santri males nglakoni ibadah. Mestine kan santri niku tambah prihatin, tambah tirakat, tambah sregep golek sampai lemes boten nggih. Artinya ibadah ya sing ibadah sing diperintahkan Allah niku. Sing kaya salat terus piyambake ngaji. Enek santri tambah males ngaji, aneh. Santri males ngaji terus nang pondok lah kok sekat ngono lah. Nah, makanya aku ini bolak-balik dimutaken kula namung nyampe akal. Jenengan nek badhe mondhokaken putra-putrane monggo. Monggo. Kula dukung, kula dongaken. Wis muga-muga dadi putra saleh-salehah. Tapi jenengan kudu mestekaken saestu nek teng pondok niku pancen saestu-estu yo golek karena saiki kata Pak Bu pondok-pondok niku sing berkadung pondok pesantren mergo pengin golek bantuan-bantuan normal. Tapi terlebete niku tidak ada aktivitas keilmuan. Aktivitas keilmuan itu boten enten. Kadang yo nggon kongkon salat ngono, gak salat kamu. Ngaji yo ukur-ukur. Bahkan saged jenengan nilai kalih yo apa figur kiyaine. Saniki sing tembe viral kiai Pati. Ya sajane aja disebut kiai dukun wae. Untuk kiai dukun. Lah kan akhirnya dadi koyo ngoten niku. Alhamdulillah kalau Allah dibuka sakniki. Sajane kan pun bangun. Nah, nek kita badhe mendoakan syarat ini nggih ngoten. Dari sisi pendiri atau pengasuh atau kiai ini, ya pancen saestu-estu saged mulang, saged ndidik para santri. Terus teng ngene pondok pesantren pun enten kegiatan sedemikian rupa sing pun enten jadwale sadèrèngé subuh ngenten. Badhe subuh mati ngenten, sekolah jam sampai sampai jam. Mesti insyaallah kan brosur mesti ngenten, Pak. Pondok pesantren badhe kita daftarkan itu kan diparingi brosur yo selain visi misi tujuan terus pembayaran administrasi ini termasuk ten pondok niku napa mawon sing diulangaken kitabe napa mawon sanate gurune saka pundi mawon insyaallah ya tentu diterangkan. Lah niku sing kedah ngati-ngati bukan berarti terus meden-meden terus pun nek medhi gak usah mondok mboten. Niki justru nambahi kita kewaspadaan kangge ngeteraken putra-putri kita teng ngene pondok pesantren untuk sebenarnya tidak hanya pendidikan di pondok pesantren, teng semua sekolah mesti ini karena bahaya itu bisa mengancam di putra-putri kita di mana saja. Teng pondok pesantren nggih enten potensi ngoten niku, teng sekolah nggih enten potensi, teng jalanan nggih enten potensi ngoten niku. Maka kita sebagai tiyang sepak kita kedah milihaken saya. Nah, santri mesti kudu tekun oleh golek ilmu, ngajine tekun, semangat.
Bahkan para ulama tenggene taklimul ta'lim itu kan pun dakwakan, saya Sarujin itu pun dakwakan. Syaraté santri oleh ilmu niku mboten namung mergo wong tuwae sregep bayar tok. Karena kan enten nggih ngapunten kadang pondok-pondok sing bodho bayar sampai jutaan, puluhan juta. Niku nggih sae. Wis semua jenis pondok pesantren yang memang pengen belum entah putra putri kita kangge ngerti ilmu agama niku sae. Variasi napa mawon sae. Tapi syarat 6 niku mboten asal diudik-udik. Mboten asal dicukuki siji loro kok mboten kudu caket 6. Alam tanalul ilma illa fi sittatin sa'umbi ka'an majmu'i abi bayani. Terus para ulama santri nek badhe makolah ilmu iling-ilingen kudu gawe 6 syarat, kudu nglakoni 6 perkara. Bakal tak critakno tenggene setunggal bab ben gampang. Zakatin wa khirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tulis zamanin. Zakatin santri ini kudu cerdas. Ketul boten saged. Nggih. Dan itu kudu diasah. Kecerdasan itu kan tidak ngapunten nggih. Tidak serta-merta dari lahir toh. Terus para ulama niku ta'allam fa innal insan la yuladu alima. Belajar mergo menungso iku mboten dilahirno langsung pinter. Mboten mesti melalui proses belajar. Makanya dengan proses belajar niku kecerdasan semakin terasa, semakin terasa, semakin terasa. Istilah para yai ibaratnya koyo ladin. Ladine tumbas pertama kok landhep, senajan to landhep, tapi nek mboten nate didamel ya dadi ketul, mboten nate diasih dadi ketul. Senajan to tumbas pertama rondo ketul, tapi kok bolak-balik diasah dulu, ya insyaallah landhep kan. Dakain wahir sing kudu semangat. Santri dengan semangat itu adalah satu kesatuan, mboten saged dipisah. Nek santri kudu semangat. Kok enek santri kok mboten semangat belajar, ya wis adoh karo ilmu. Makanya bukan berarti sing napa niku sing bayar akeh terus luwih mboten. Karek larene semangat napa mboten. Wastibaren nomor 3 iki masyaallah. Nyabarne. Nek soberun utawa soberin iku sabar saestu. Tapi lek wastibaren iku takalluf utawa berusaha sabar, sakjane gak sabar. Golek ilmu sakjane gak sabar lho. Jenengan anak-anak putra-putri kita niku kengken sinau ket mulai sadurunge TK, bahkan pun enten PAUD nggih. PAUD kon sinau. Mlebu TK sinau. SDMI sinau. Mlebu SMP Sanania sinau. Mlebu SMA SMK Alia sinau. Ten pondok sinau, kuliah lu kayak sinau. Kayaknya lereng. Niku nek mboten sabar, mboten saged sampai berapa tahapan mboten sabar. Akhirnya ngapunten SD metang. SMP metang. Ini mergo gak sabar. Akhirnya kan metang dhisik. Nek sabar calon. Makanya Al-Qur'an sing damel lafaz istibarin sabar niku salat, nggih betul. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir alaihi. Boten wasbir ten Quran. Wasbir sabar boten, usahalah sabar. Allah niku pirsa. Kita niku boten sabar salat Allah pirsa. Sing damel kita niku Allah. Tapi ya napa amrih kita niku nyabar-nyabarne rada pura-pura sabar, rada berusaha sabar. Soale salat itu berat. Boten bentuke sing berat, bentuke junta-juntit karo wong ngacul, anggota wong ngacul. Tapi rasa nafsune dijak salat semangat ugi kaya golek ilmu. Makane ndak luas tiba sabar-sabar. Biaya niku nembe syarat keempat, wabul goten bocah sinau, bocah mondok sekolah kudu dibiayai. Sinten sing biayai? Tiang sepan.
tiang tepane. Nah, kita niku nek pengen ada putra-putri kok ahli ilmu, nggih, ahli ilmu. Baik ilmu dunya, luwih-luwih ilmu agama kudu dibandani, kudu dibiayai. Sampai sering tengene dalam Pak Yai itu napa para tiyang sepuh itu sampai ya istilahnya curhat kali para yai. Kula napa-napa sing enten kula dol kangge anak kula mondok sekolah. Bocah niki nelpon nyurati zaman biyen kan surat, zaman saiki nelpon WA. Nyuwun ngenten kula berusaha senajan to dereng bayar lan duwe kula pados-pados kangge nyukupi lare. Den lare niki saged dados lare sing ahli nah kadang putrane mboten nyadari pokoke telepon jaluk duit. Nah niku memang syaratnya. Nomor gangsal wa irsyadi ustadi, tiyang pengen dadi ahli ilmu kudu pikantuk pitedahe petunjuk saking guru. Nah ini figur penting. Wong tuwa figure ndongakno nirakati biayai. Guru penting mergo sangat keilmuan guru niki menentukan sangat keilmuan murid. Nek gurune ngapunten, nek gurune santri utawa gurune putra-putri kita niku keilmuane tenggene para alim ulama sing pun diakui kaya murid Mbak Maimun Zubair. Kita kan derek bangga murid Gus Bara, murid Ustaz Hadi Dadi, kita kan derek bangga. Anakku itu muridnya, saking muridnya, itu kan punya kebanggaan, sangat keilmuannya sambung. Tapi terus mari ngomong, lah anakku belajar ngaji nanti, mondok nanti sekolah nangkon. Lah sing nang sekolah ku gurune biyen tau belajar nanti, nangkon setan gunung ndok. Akhirnya boten jelas. Nah ini sing menentukan sangat keilmuan putri. Nomor 6 yaitu waktu li zaman. Syaratnya pikantuk ilmu kudu sing suwe. Ilmu boten saged pak instan. Makanya ngapunten nggih. Kita para pendakwa kula kanca-kanca niku nggadah tantangan ten zaman akhir niku kathah tiyang pengen pinter tapi jalur instan. Wong pengen ngerti agama tapi jalur instan mboten purun sing koyo suwe-suwe mondok mboten purun. Kadang wis pokoke takok kiai, takok ustaz, bagaimana hukumnya ini wis jalur instan. Mboten tanggel ustaze niku oleh golek jawaban biyen belajari pirang tahun, kudu mutolaah pirang kitab, kudu bandingno pendapat satu pendapat dua, kudu ngomparisno dalil mboten kewan. Nah, akhirnya wong saiki golek instan. Akhirnya yo nyetel YouTube, nyetel mboten salah. Tapi kudu waspada karena tidak semua ilmu yang bertebaran teng media sosial niku saged muktabar, saged diambil faedahnya. Karena saingannya banyak, Pak. Nah, jenengan kada saged filter ya, napa pundi sing tontonan sing sae, di pancen sing nek pancen jenengan pengen pados sing saiki, pados figur sing pancen bener-bener sudah diakui oleh masyarakat banyak. Wis kados sing mau kula sebutaken sing pun pados napa Gus Baha wis diakui lah oleh banyak pihak, terus para kiai-kiai gitu. Niku lebih baik, lebih aman. Terus terakhir napa niku kesombongan itu datang dari sinten mawon, termasuk dari iblis, dari sinten niku apa terus sombong niku tambah elek. Mestinya fakir miskin itu kan justru diparingi keadaan fakir miskin dan saged tawaduk, merendahkan diri, mendekatkan diri pada Allah. Boten remeh. Mungkin pimpinan manfaati yang berkaitan subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman